Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin wa muslimat rahimakumullah, ibu-ibu, bapak-bapak, para sedherek-sedherek ingkang insyaallah tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lamun riyen semoga kita tansah ngucapna syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nikmat ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala dumateng kita. Alhamdulillah dalu menika saged kita tindakaken saweneh saking dawuh Allah Subhanahu wa taala nindakaken salat Isya kanthi berjamaah kalajengaken pengaosan rutin wonten ing dalu menika. Shalawat salam mugi tansah katur dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarganipun, para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, ugi dumateng sedaya para penderekipun ingkang tansah nutur dumateng sunah-sunahipun ngantos dumugi akhir zaman. Alhamdulillah Bapak Ibu rahimakumullah, kita saged pemanggihan malih wonten ing dalu menika. Kabaripun kados pundi? Sehat. Alhamdulillah dados wonten ing dalu menika bagian saking nggih ibadah kita dumateng Allah Subhanahu wa taala talabul ilmi, kanthi kita ngaos ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Janjane umpami maos Quran dipun maos terjemahipun piyambak menika nggih saged kemawon ya Bapak Ibu. Kalau dadak diwaca teng pengajian niku sepados napa? Langkung cetha Pak. Sebab menika mboten namung terjemahan, menika mangke kados pundi pangandikanipun para mufassirin jelasaken ini ayat-ayat menika. Terus sosok ayat-ayat menika menawi dipun terjemahaken wonten penerjemahan secara kata, wonten penerjemahan sasampunipun sempurna ayat dipun terjemahaken menika wonten. Kadang kita maos terjemahan per kata menika menawi wonten ingkang kirang jelas. Dipun jelasaken malih menawi sampun dipun terjemahaken secara sempurna satu ayat. Kados Quran ingkang kados mekaten menika sampun sempurna setunggal ayat dipun terjemahaken. Sosok wonten perkata nggih wonten. Menika kemawon ugi sosok taksih wonten ingkang dereng jelas. Semanten ugi kita menika mangke maos ayat menika mbetahaken keterangan sanesipun saking para mufassir. Sinaosa nggih sampun wonten menawi sakmenika ayat nggih Quran menika sampun wonten asbabun nuzulipun sebataken. Mangke wonten warna-warnanipun secara ilmu tajwid nggih sampun wonten. Ya alhamdulillah memudahkan ya ngambil menika mempelajari. Dalu menika terus menawi sampun sawetawis boten kita lajengaken ya ayatipun ora disubani. Menawi Bapak Ibu malah ingkang langkung semutan gaya pinten. Pinten? Pinten Pak? Ayat pinten? Surat apa? Al-Baqarah. Nggih, menika Al-Baqarah. Menawi wonten ingkang membahas saking wingking menawi. Juz wingking wonten nggih. Mas nggih, sinten? Ustaz Ustaz Joko ya, saking wingking Pak. Nah, iki kula pahami mboten Ustaz Joko. Nah, menika saking ngajeng terus. Ibu tasih kemutan Al-Baqarah ning ayat pinten nggih? Pinten, Bu? Masya Allah. Pinten, Bu? Sekali atus? Ketinggalipun boten. Ketinggalipun taksih setunggal atusan. Dereng ngantos 200. Mboten menapa nggih. Dados menika taksih kaitanipun ayat-ayat menawi kala mben nggih membahas tingkah polahipun kaum Bani Israil. Menika taksih wonten sambunganipun, terus umpami lompat sekedhik mboten napa-napa nggih, Bapak Ibu. Menawi kita bikak wonten ing ayat 100 utawi mbok menawi dereng ngantos 100, ananging kita lajengaken kemawon menika ingkang kita bikak ayat 121. 121 menika kisahipun Nabi Ibrahim. Ananging menika nggih taksih kaitanipun mengingatkan Bani Israil. Sebab wonten ing menika Quran menika menawi Quran Mushaf menika halaman 19 menika taksih seputar Bani Israil, walan tardha ankal yahudu walan nasara. Tidaklah ridho kepadamu orang Yahudi dan orang Nasrani. Lan sapunika taksih wonten malih ya Bani Israil. Salajengipun ingi kisahipun Nabi Ibrahim menika sekedar ingin mengingatkan dumateng Bani Israil. Pun awali inggih menika a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa idzibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa atammahun. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dzurriyyati qala la yanalu 'ahdiz zalimin. Saya kalau mulai sampai menerjemahkan terus 24. Wonten terjemah niku. Wonten. Enten ya. Coba mang terjemahan. Nah, ketika Ibrahim diuji Tuhannya dengan beberapa kalimat lalu dia melaksanakannya dengan sempurna, Allah berfirman, sesungguhnya aku menjadikan engkau sebagai pemimpin seluruh manusia. Ya Ibrahim berkata, aku mohon juga dari sebagian keturunanku Allah berfirman, doamu aku kabulkan, tetapi janjiku tidak menjadi doa. Nggih. Menika ayat mengingatkan wa'id dan ingatlah ketika, ingatlah menika nggih wangsulipun dhateng Bani Israil. Ingatlah wahai Bani Israil, mengingatkan tentang kisah Nabi Ibrahim. Ibtala wa ibtala, dan ketika diuji Ibrahim rabbuhu bikalimatin, ketika Rabbnya yaitu Allah Tuhannya menguji Nabi Ibrahim bikalimatin, dengan kalimat-kalimat, dengan beberapa kalimat. Nah, wonten terjemahan ayat menika nggih beberapa kalimat. Kalimat menapa ingkang dipun sebataken wonten terjemahan dereng wonten keteranganipun. Pramila para mufassirin ngendikaken mangke babagan kalimat menika. Fa'atammahunna, maka Nabi Ibrahim melaksanakannya dengan sempurna. Nah, ini teladan kangge kita ugi. Nalika Nabi Ibrahim menika pikantuk menika dawuh, pikantuk ujian saking Allah, lajeng Nabi Ibrahim berusaha menyempurnakannya. Kalimat menapa ingkang dipun sebataken menika? Para mufassirin jelasaken ingkang dipun sebat kalimat inggih menika beberapa ayat ing Al-Qur'an ingkang isinipun menika seputar sifat-sifat orang yang beriman dan menika. Beberapa ayat diantaranya nggih surat Al-Furqan nggih. Al-Mu'minun nggih. Bagaimana sifat orang-orang yang beruntung, mengandung perintah-perintah. Maka yang dimaksud para mufassirin dengan kalimat ingin menika perintah dan larangan. Di antaranya adalah perintah dan larangan. Allah maringaken dawuh lan ugi larangan. Menika dipun wastani ujian. Semanten ugi kita nggih Bapak Ibu nggih. Allah Subhanahu wa taala maringaken dawuh. Lajeng Allah Subhanahu wa taala ugi maringaken larangan. Menika ujian kanggenipun kita sedaya. Menapa maksudipun ujian? Kita selaku hamba Allah menika purun napa mboten ngestoaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi Nabi Ibrahim mencontohkan mboten namung sekedar purun, bahkan beliau menyempurnakan apa yang diperintahkan dilaksanakan dengan sempurna, apa yang dilarang ditinggalkan dengan sempurna. Nah, menika Nabi Ibrahim. Wonten ugi keteranganipun para mufassirin, diantaranya adalah perintah ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan tentang fitrah, 10 fitrah yang dilaksanakan, termasuk juga dumateng kaum muslimin ada sunnah-sunnah fitrah yang dilaksanakan. Di antaranya adalah lima hal di kepala, lima hal di badan. Lima hal di kepala niku nggih napa, Pak, fitrahipun? Berkumur. Lajeng menapa? Napa, Bapak Ibu? Napa, Bu? Niku mboten wudu, nek wudu membasuh muka. Ini lima yang di kepala, lima yang di bawah kepala. Nah, niki nek niki termasuk wonten wudu nggih wonten berkumur-kumur lah niki. Lajeng inggih menika memelihara kumis kanggenipun Bapak. Ibu-ibu mboten wonten nggih. Memelihara, memotong kumis, memelihara jenggot masuk fitrah. Tiga nggih. Lajeng napa wau? Istinsyaq. Istinsyaq itu memasukkan air ke hidung nalika wudu. Istinsyaq, berkumur, lajeng memelihara jenggot, memotong kumis, lajeng napa nggih? Bersiwak napa? Kalau lima yang di bawah menika nggih memotong kuku, lajeng mencabut bulu ketiak, berkhitan, mencabut bulu kemaluan, mencabut loro, memotong, mencukur. Lajeng napa malih? Sampun nggih. Membersihkan dua lubang, qubul dan dubur. Masuk 10 fitrah ini termasuk yang pertama-tama diperintahkan kepada Nabi Ibrahim. Kalau ada perbedaan yang memotong, mencukur bulu kemaluan dan mencabut, terus sunai ketiak itu dicabut. Cabut loro pripun? Pripun? Nek dicabut loro nggih. Cobi riyen sithik-sithik, sitok-sitok. Kados Imam Syafi'i nggih nate mengeluh, "Aku nek tak cabut loro." Ya piye nek dicabut loro? Ya engko dicukur mboten apa. Tapi sebenarnya hasil dari mencabut dan mencukur itu beda. Nek dicabut itu mungkin cukule lembut, Pak, dan dia lama tuh. Tapi nek dicukur no, nek kula dhewe ngrasane lho. Kok malah cepet cepet napa? Kula lajeng nggih. Rasane nyuwun sewu nyeromat ngoten. Tapi nek dicabut niku mungkin cukulane lembut. Tapi memang yang diperintahkan adalah mencabut. Ya, dan menika diantaranya kalimat yang diperintahkan kepada Nabi Ibrahim. Demikian juga para mufassirin menjelaskan diantara maksud kalimat adalah ujian-ujian yang diberikan pada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini ujian pun kathah. Ya. Wiwit saking menapa nggih, pencarian Tuhan, ya. Melihat napa dari matahari, napa bintang rumiyin ya, bintang, lajeng bulan, lajeng matahari, bagian dari ujian dari Allah. Ketika sudah mulai napa menika nglajengaken dakwahipun ya, berusaha menghancurkan patung-patung yang dibuat si Raja Namrud, akhiripun dipun Dibakar. Ujian berikutnya adalah dibakar. Maka ketika dibakar itulah Allah Subhanahu wa taala juga ya naru kuni bardan wa salaman ala Nabi, jadilah kamu dingin dan keselamatan atas Ibrahim. Wonten malih ujian sanesipun nggih. Ujian nalika mboten kagungan putra dangu nggih Bapak nggih. Dangu mboten kagungan putra den paringi putra, lajeng akhiripun nggih lahirlah seorang anak meskipun beliau dalam keadaan sampun umur, sampun sepuh. Dan setelah lahir itu pun kemudian diperintahkan untuk menyembelih, dan ini ujian pada ujian. Maka yang sebentar lagi akan dilaksanakan oleh umat Islam memotong hewan kurban ya. Itu bagian dari mencontoh, meneladani Nabi Ibrahim. Ketika itu beliau sudah melaksanakannya dan beliau berusaha menyempurnakannya. Tapi karena Allah Subhanahu wa taala melihat keikhlasan, ketulusan dari Nabi Ibrahim, akhiripun putranipun dipun gantos inggih menika domba. Wonten malih ujian Nabi Ibrahim. Napa malih, Pak? Sedaya menika ujian kangge Nabi Ibrahim. Termasuk wonten ing ayat sak lajengipun mangke nyebataken kados pundi Nabi Ibrahim saged ya, membangun kembali Ka'bah bersama putranipun Nabi Ismail. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah berfirman, inni ja'iluka lin-nasi imama. Sesungguhnya aku menjadikan engkau bagi manusia sebagai pemimpin bagi manusia. Wonten ing ayat menika dipun sebataken Nabi Ibrahim menika pemimpin bagi semua manusia. Dados mboten mengenal suku utawi kaum, mboten namung dumateng setunggal kaum kemawon, tapi untuk semua manusia. Terus Nabi Ibrahim menika pramila dados teladan ugi kanggenipun sedaya manusia. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala menjadikan kedudukan bagi Nabi Ibrahim seperti ini, ya pemohon qala wa min dzurriyyati, ya Allah saking keluarga kula ya Allah, dari keturunanku ya Allah, saking anak turun kula ya Allah, mugi panjenengan mugi dadosaken imam. Lajeng Allah Subhanahu wa taala ngendika qala la yanalu ahdiz zalimin. Benar, akan tetapi janjiku tidak berlaku bagi orang-orang yang zalim. Saking ayat menika kita dipun paringi pangertosan nggih mboten sedaya keturunanipun Nabi Ibrahim menika tiyang sae. Wonten ugi ingkang mboten sae, wonten ingkang zalim. Lah tiyang zalim mboten pinaringan janjinipun Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten doanipun kanggenipun kita sedaya, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Yang dimaksud imama inggih menika pemimpin bagi seluruh, bagi manusia, maksudnya pemimpin ya, kanggenipun tiyang sanes. Yang dipun maksud inggih menika pemimpin dumateng kebenaran. Rabbana hab lana min azwajina, ya Allah karuniakanlah kepadaku min azwajina, dari istri atau pasangan-pasanganku, wa dzurriyyatina, dan keturunanku, keturunan kami, qurrata a'yun. Jadikanlah mereka qurrata a'yun, menjadi penyejuk mata. Waj'alna lil muttaqina imama. Jadikanlah kami imam bagi orang-orang yang bertakwa. Ibu pun apa ya? Rabbana hab lana pun apa ya? Alhamdulillah. Doa ingkang saya. Ternyata Allah Subhanahu wa taala memberikan janji hanya kepada orang-orang yang beriman. Kanggenipun ingkang zalim nggih mboten dipun paringi. Salajengipun wa ij'alnal baita mathabatan lin-nasi wa amna. Kita lajengaken kemawon terjemahanipun wa ij'alnal baita mathabatan lin-nasi wa amna, dan ingatlah malih wa ij'alnal baita, dan ingatlah ketika kami menjadikan al-baita menika berarti napa? Ka'bah, rumah. Ingkang dipun maksud menika Ka'bah. Kami menjadikan Ka'bah masabatan linnasi wa amna, sebagai tempat berkumpul bagi manusia dan tempat yang aman. Kasunyatan napa mboten? Sampai sekarang Ka'bah menjadi tempat berkumpul bagi manusia. Napa nanti wonten Ka'bah sepi, Pak? Mboten nate Ka'bah sepi. Rame terus. Malah sing teng seputare Hajar Aswad isine wong suk-sukan terus. Jane mboten disarankan ngantek suk-sukan ngoten niku, tapi ternyata saking napa nggih semangatipun piye iso mencontoh Rasulullah mencium Hajar Aswad, akhirnya nggih seperti itu. Mungkin barangkali sampai sekarang belum bisa dikendalikan supaya bisa rapi. Nek rapi niku wong semono kae pun angel banget. Sing pun berusaha kemawon kathah ingkang gagal, merucut nek ujul. Napa malah ibu-ibu pun tiwas rekoso niku tidak disarankan. Meskipun ternyata nggih wonten teng YouTube niku nggih enten bagaimana caranya seorang perempuan bisa mencium Hajar Aswad. Nggih enten videone. Ternyata nggih ket jam 3 pun mlebet pelataran, lajeng mangke berusaha sekalian tawaf. Tapi nggih namung teori niki, prakteke dereng mesti saged. Teng video niku terus ketika orang-orang ingin sholat subuh, persiapan sholat subuh azan lah, azan itu gawe shaf. Ya, ketika orang-orang membuat shaf, perempuan yang masih tersisa di sekitar Ka'bah itu mungkin diken askar, ken mencium, bareng ken medal ini ken mencium, lah penak banget itu. Sing ngepasi ngoten niku penak banget. Sing ngepasi, nek ngepasne itu mriku niku nggih. Saya itu dereng menjamin 24 jam isinya nggih tetap. Masabatan, tempat berkumpul bagi manusia. Maknanipun tiyang menika menawi sampun umroh utawi haji kemawon pasti taksih wonten keinginan pengen bali melih. Terus mboten, Pak? Pengen bali melih. Mboten enten ceritane wong bar umroh kapok aku ora, mboten enten. Mesti kepingine mriku melih. Saking napa nikmatipun saged nindakaken ibadah. Masabatan linnasi wa amna. Demikian juga tempat yang aman. Pramila wonten ing sekitar Mekah, Ka'bah dan sekitarnya tidak boleh membuat huru hara, tidak boleh. Maka bahkan bagi jamaah haji atau umroh, fala yarfus wala yaskhab. Dalam ayat menika pripun ayat ini? Pripun ayat ini? Pripun ayat ini? Wala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wala rafatha wala fusuqa. Tidak boleh berkata-kata yang jorok, wala fusuq, tidak boleh berbuat kefasikan. Wala jidal, tidak boleh bantah-bantahan, berasa. Maka di situ adalah tempat yang sangat aman. Meskipun wonten kala beritanipun wong bunuh diri teng ngajeng Ka'bah nggih wonten. Niku pun wonten napa naudzubillah. Lompat saking lantai 3. Lompat nek di dasar ya. Pripun kabar ini? Itu alhamdulillah mboten menawi wong liya. Paling mboten kan ya naudzubillah sirahe pecah. Niku kesalahan pribadi ya, mboten keamanan secara umum. amna. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, dan jadikanlah makam Ibrahim sebagai musola, tempat sholat. Terus menawi sampun tawaf ya, biasanya pun tawaf niku 7 kali ya. 3 kali rada cepet mlakune. Dan niku ping sekawan niku nggih mlaku biasa. Menawi sampun rampung nanti lajeng keluar ke arah belakangnya makam Ibrahim. Menapa ingkang dipun sebat makam Ibrahim? Mboten makam Ibrahim nggih menika. Terus makam menika tempat berdirinya Nabi Ibrahim. Nabi panjenengan mirsani halaman Ka'bah menika wonten kaya kandang niku cilik niku lho. Anjerenan watune enten bekas telapak kaki lah, itu adalah makam yang dulu riwayatnya diantaranya adalah menyebutkan ketika Nabi Ibrahim semakin tinggi menyusun Ka'bah, maka beliau disediakan anjak-anjak niku wau yang disediakan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Ismail putranipun kangge Kang Romo bangun atas. Maka ketika tawaf selesai kemudian ke belakang makam Ibrahim lajeng sholat 2 rakaat. Masuk ini biasanya pun di antara lafalnya adalah wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Setelah sholat 2 rakaat kemudian minum air zam-zam. Dan ini zakiyah. Minum air zam-zam. Sosok bar niku utawi sing kesempatan sing selfie monggo. Sing ajeng selfie monggo. Nek pas tawaf ampun diselingi kesibukan yang lain. Pun HP-ne dipateni sik. Nek pun niku minum boleh selfie foto sik riyen bar niku sa'i. Bentenipun menawi tawaf kedah suci nggih, kedah suci. Nek sa'i niku nek umpami keluar angin mboten napa-napa, pun batal wudu mboten napa. Sa'i rampung tahalul. Bar tahalul pun rampung rangkaianipun umroh. Terus menika pramila jamaah haji sakmenika alhamdulillah ya. Menika termasuk bagian dari meneladani Nabi Ibrahim. Pun menika wiwit rumiyin menawi Ka'bah menika nggih. Ka'bah menika rumiyin wonten ingkang ngendikaken nggih sampun wonten wiwit Nabi Adam. Yang membangun adalah Nabi Adam bersama putranya. Putranya membuat Ka'bah. Lajeng zamanipun Nabi Nuh banjir dahsyat ya, menika rusak, bagian atasnya rusak, ketinggal pondasi ini pun. Maka ketika zaman Nabi Ibrahim kemudian dibangun oleh Nabi Ibrahim, bangun malih ngantos dumugi sakmenika. Menawi maos riwayatipun Ka'bah menika nggih luar biasa. Watu ke zaman rumiyin terus duwi sakniki kiswahipun kemawon nggih gantos bola-bali gantos nggih. Nah, kita mangertosipun kiswah menika ireng nggih Pak nggih. Ternyata dulu pernah juga kuning, pernah merah, pernah putih, hingga ganti ya, penguasanipun yang terakhir menika hitam, yang diganti setiap tahunnya. Sakmenika digunakan setiap tahun. Ternyata menika mboten kain biasa. Kiswah niku nek direga ngoten 70-an miliar. Padahal gur lampu. Bahannya pun sutra, dilapisi tulisan-tulisan lapisan emas. Maka wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wa ahidna ila Ibrahim wa Ismaila, dan kami perintahkan kepada Ibrahim dan juga Ismail, antahhira, bersihkanlah kalian berdua, hendaknya membersihkan baitia, rumahku ini, menika Ka'bah, lit-taifina, bagi orang-orang yang tawaf, wal akifina, dan i'tikaf, war ruk'i sujud, dan orang yang rukuk dan sujud. Nabi Ibrahim lajeng Nabi Ismail dipun dawuhi supados membersihkan Ka'bah menika dari berbagai macam kotoran, terutama ini kotoran-kotoran kesyirikan, dibersihkan dari kesyirikan. Nah, niku lajeng wonten pertanyaan Bu menawi. Setelah dibangun Ka'bah napa lajeng mesti sampun wonten reca, kan mboten nggih. Maka ini adalah perintah untuk menjaga jangan sampai terjadi sebagaimana yang menjadi sesembahan kaum yang lain, termasuk ketika Nabi Ibrahim ini lagi kaum pun menyembah reca ya. Bahkan Nabi Ibrahim kemudian memotong kepalanya semuanya, disisanya sing paling gede pedale dikalungne gulune, pedale dikalungne gulune. Maka ketika ditanyakan, "Maka engkau yang memotong patung-patung ini?" "Ya niku." Nabi Ibrahim ingin memancing napa menika nalaripun tiang-tiang loro. "Lah niku pedale, lah niku gantung teng gulune sing paling gede. Kenapa enggak ditanyakan pada yang patung yang paling besar itu?" Hanya terhenyaklah mereka bahwa memang Tuhan yang ini nggak bisa diajak bicara. Kudune nek ngoten niku mikir nggih. Diajak omongan wae ra iso. Ditakoni ra iso jawab. Napa meneh disembah, dijaluki napa-napa. Mestine saya mboten saged paham. Tapi ya ternyata saking sampun ketutup atine niku. Maka disuruh membersihkan أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Untuk membersihkannya bagi orang yang tawaf dan beriktikaf. Imam Atha mentafsirkan للطائفين adalah untuk pendatang yang dari luar. والعاكفين bagi orang-orang yang tinggal di sekitar Ka'bah. والركع السجود. Maka sampai sekarang ya Ka'bah ya, sekitarnya itu adalah tempat untuk tawaf, taifin, untuk bertawaf, untuk iktikaf. Allah semacam ini iktikaf ya. Nabi SAW juga umroh, kok bisa umroh di bulan Ramadan itu, maka dia adalah sebagaimana melaksanakan haji. Alhamdulillah nek umroh itu ketika Ramadan itu luar biasa. Sing biasanya diarani adoh niku dadi cedhak. Sing budal sing diarani adoh niku dadi cedhak. Maksudnya napa, Pak? Sebabnya mbludake saya adoh melih. Sing biasanya diarani adoh, nalika Ramadan niku dadi cedhak, diarani cedhak. Mereka kok sakit hotel sing teng pelataran Ka'bah niku luar biasa. Ternyata hotel yang paling mahal itu hotel Mekah. Sakit miliaran, Pak. Sing iso nginep neng pelataran Ka'bah itu luar biasa. Pas haji kok neng pelataran, napa maksudnya hotel yang langsung miliaran. Ingkang salajengipun menika ugi maringaken pelajaran dumateng kita sedaya bagaimana kita ini berusaha menjadikan masjid ini tempat yang mulia. Harus kita bersihkan secara fisik ataupun secara maknawi. Masjid ini kita dipun bersih. Ini bagian dari memakmurkan masjid. Menawi para ulama menjelaskan memakmurkan masjid ini kok maknanya pun wonten kalih. Yang pertama secara fisik, yang kedua secara maknawi. Secara fisik dari membangunnya, dibangun, diresiki, lajeng digawe nyaman, digawe wangi-wangian. Termasuk adab-adab ketika di dalam masjid ini kok nggih penting. Rasulullah SAW ngendika wonten setunggal hadis, من أكل الثوم والبصل فلا يقربن مسجدا." Sing sapa wonge mangan brambang utawa bawang, bawang merah atau bawang putih, maka jangan mendekati masjid kami. Maknanya apa, Pak? Nuwun sewu, abab niku. Ababe mambu brambang, bawang, teh, jengkol, napa boleh. Mlanding. Pokoknya sing marai mambu niku. Dipun lajengaken hadisipun, فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه ابن آدم. Karena malaikat akan terganggu dengan apa yang bisa mengganggu oleh manusia. Nek menungso niku terganggu, ternyata malaikat juga terganggu. Menawi panjenengan namung sing digagas kiwa tengene tok. Tibae mboten namung kiwa tengene, malaikat nggih terganggu. Malaikat terganggu. Monggo dipun sami rumiyin, Bapak Ibu. Monggo. Nek niki mboten marai mambu niki. Marai melek. Ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ngepenke sangat urusan siwak bersiwak. Sampai Rasulullah bersabda, "Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sholatin." Seandainya tidak memberatkan atas umatku, tentu aku akan mewajibkan mereka untuk bersiwak setiap kali subuh. Kaya-kaya wajib. Jadi paling boten menika napa? Sunnah muakkad, sunnah ditekankan. Seandainya tidak memberatkan, berarti Nabi nya mau mboten khawatir nggih pun diwajibne kabeh. Tapi Rasulullah khawatir memberatkan. Terus menika, panjenengan pirsa live apa Masjidil Haram, Masjid Nabawi menika sosok imam niku pun kaya takbir jiko siwak, Pak. Pun enek. Jadi masuk ke penting urusan bersiwak. Meskipun yang mboten gadah siwak disikatan pas wudu menika saya. Termasuk ugi nggih bau-bauan yang lain nggih. Bau-bau keringat napa sing bau napa sing mboten sekeca nggih. Sing ngambune brang-brang niku lho, Pak. Mulai pas sawah ya pun langsung ke masjid. Ganti sik napa sik. Termasuk adab-adab menuju masjid. Kemudian Masjidil Haram itu sithik-sithik dilapi. Napa niku? Batu acara semacam dilapi kayak minyak wangi sekitare nggih. Tak wesi-wesine dilapi kabeh. Aten banget pegawene nggih ribuan pegawai Masjidil Haram. Ingkang ayat nomor 3, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kita lajengaken wa idz qala Ibrahimu rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minats thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma aqtarruhu ila 'adzabin nar wa bi'sal masir. Menika ucapanipun Nabi Ibrahim ingkang wujudipun doa. Ingkang dipun ucapaken Gusti Allah berarti menika saking ngandhap dumateng inggil. Kalimatipun perintah, ij'al, jadikanlah. Tapi nek saking inggil, saking hamba dumateng Allah berarti menika maknanipun permohonan utawi menyeru berdoa. Wa idz qala Ibrahim, ketika Ibrahim berkata, ketika Ibrahim berdoa, Rabbi ja'al, ya Allah, ij'al, jadikanlah hadza baladan amina, jadikanlah negeri Mekah ini negeri yang aman. Warzuq ahlahu minats thamarati, dan berikanlah rezeki berupa buah-buahan kepada penduduknya. Man amana minhum billahi wal yaumil akhir, yaitu di antara mereka yang beriman dan kepada Allah dan hari akhir. Qala, Allah berfirman, wa man kafara, siapa yang kafir, kepada orang-orang yang kafir, fa umatti'uhu qalila, aku akan beri kesenangan sementara. Tsumma abtarruhu ila adzabin nar, kemudian akan aku paksa dia ke dalam azab neraka, wa bi'sal masir, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Terus permohonan dumateng Allah dipun awali Rabbi. Menika bagian saking adab di dalam berdoa. Ya Allah, doa Rabbi, ya Allah. Nyebut Allah. Mila menawi berdoa menika kita dipun sunahaken nyebat inggih menika nama Allah atau di antara nama-nama Allah. Lalu nyebat Asmaul Husna. Ya Razzaq, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Arhamar Rahimin, Ya Rahman, Ya Rahim. Mau saya ukuran itu atau kaya kelilipan. Menawi donga dhumateng diri kita piyambak, ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Arhamar Rahimin. Menawi ndongaaken keburukan dhumateng yang kafir, Ya Qahhar, Ya Jabbar, Ya Ya Aziz Dzuntiqam, Ya Aziz Dzuntiqam, Ya Allah yang Maha Perkasa, yang Maha Memaksa, yang Maha Kuat, Ya Qawi, Ya Matin. Nah iki nyambut dibalik ya. Tengah awake dhewe ya Qawi ya Matin nggih. Balik. Kita kan minta dikasihani ya Arhamar Rahimin. Ini kok bagian dari doa. Maka beliau pun Rabbi ya Allah. Awake dhewe nek teng yang sanes ya. Napa langsung nyuwun arta, nampil arta. Boten nggih ngangge pendahuluan. Ngangge adab. Bapak Purnomo ingkang saestu kawula bekteni ingkang sepisan silaturahmi nomor kalih lha ngaten Pak. Wonten mukadimahipun. Maka Rabbi ja'al hadza baladan amina, ya Allah jadikanlah negeri Mekah ini adalah negeri yang aman. Warzuq ahlahu minats thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Karuniakanlah rezeki bagi penduduknya berupa buah-buahan, yaitu siapa yang beriman di antara mereka kepada Allah dan hari akhir. Menawi kita tingali Mekah ngantos dumugi sakmenika aman, tentram, makmur ya Pak ya. Gadah hutang mboten ketingalan. Ketingalan mboten ya. Malah investasi teng pundi-pundi ya. Termasuk teng Indonesia. Maka ini termasuk bagian dari keberkahan doanya Nabi Ibrahim. Aman, aman, tentram. Termasuk rezeki ini pun lancar. Warzuq ahlahu minats thamarat. Meskipun wonten ing ayat menika karuniakanlah kepada penduduknya berupa buah-buahan. Saestuna menawi Mekah menika boten cocok kangge tanaman-tanaman apalagi yang berbuah. Tapi nyatane buah napa-napa wonten niku. Mekah niku pados buah napa-napa wonten. Wonten namung buah. Makanan ala Indonesia, ala Jawa nggih wonten Mas. Sing dodol wong Indonesia lho. Sosok klepon ngoten niku nggih. Makanan jajanan pasar itu ternyata nggih enten ya regane luwih larang. Buah-buahan napa-napa wonten. Sebab barang niku nek murah itu mesti sarwa tinuku nggih mboten Pak. Sarwa tinuku. Murah niku mboten mesti regane sing murah. Murah niku mergo nek duwite niku. Nek enek duit niku napa-napa dadi ketuku. Ingin buah napa-napa wonten. Menawi kebun kurma nggih rata-rata wonten Madinah. Ternyata dari hasil perdagangan sebab Mekah niku nggih penghunipun nggih pendudukipun berdagang. Setelah berdagang mendapatkan untung nggih napa-napa mesti ketuku kan mboten. Maka termasuk minas samarat. Wonten ingkang nafsiraken minas samarat menika mboten namung buah-buahan, hasil bumi apapun yang diperoleh. Ternyata hasil bumi Mekah luar biasa. Saking minyak ya. Termasuk menawi wonten ingkang memahami menika investasi. Investasi wonten ing Mekah menika luar biasa. Ini bagian dari doa yang dipanjatkan oleh Nabi Ibrahim. Bahkan sejak Nabi Ibrahim meletakkan anak dan istrinya, Rabbi inni askantu min dzurriyyati, ya Allah, aku meletakkan keturunanku ya Allah biwadin ghairi zar'in inda baitika muharram, di suatu lembah. yang tidak ada tanaman-tanamannya di sisi Baitullah. Rabbana liyuqimus shalah, ya Allah, agar mereka mendirikan sholat. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, jadikanlah pandangan manusia ya, tertuju pada mereka. Warzuqhum minas samarat, karuniakanlah kepada mereka buah-buah. Terus insyaallah mboten enten wong keluwen, Pak. Anake wong sing dum-duman panganan itu kathah. Nah, niki rak namung pas pengajian ya, Pak. Nah, gratisan. Nah, teng mriku pun wong dum-duman keteng dalan pun didum-dumi. Dum-duman kurma napa-napa. Saking makmuripun. Maka Allah berfirman, qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila adzabin nar wa bi'sal masir. Kanggenipun tiyang ingkang iman dumateng Allah lan hari akhir menika nikmat saestu sebelum mereka merasakan nikmat di surga nanti. Akan tetapi qala wa man kafara, bagi siapa yang kafir, fa umatti'uhu qalila, maka kami memberikan kenikmatan kepada mereka itu hanya sedikit, hanya sementara. Kami beri kesenangan hanya sementara. Nek enten wong melu ngrasakne makmure Mekah, melu ngrasakne penake urip wonten ing Mekah niku ternyata mboten iman, maka itu hanyalah kenikmatan yang sifatnya sementara. Mata'un qalil, perhiasan yang sedikit. Mata'ul ghurur, perhiasan yang melalaikan, yang menipu. Pada akhirnya nanti tsumma adtarruhu ila adzabin nar wa bi'sal masir. Kemudian aku paksa mereka nanti masuk ke dalam neraka wa bi'sal masir, dan seburuk tempat kembali. Jadi menika tiga ayat saking surat Al-Baqarah. Kula ngetaken iki dumateng kita saestu, semoga dumateng masjid, kewajiban kita dumateng masjid. Menawi wonten ingkang mendhet hukum yang paling ringan, jamaah teng masjid menika sunah muakkadah nggih monggo. Akan tapi banyak penekanan-penekanan dari para ulama, bahkan diantaranya kebanyakan malah mewajibkan sholat jamaah ini hukumnya wajib. Ada yang sampai mewajibkan kalau tidak punya uzur. Menawi ngendikanipun Ibnu Abbas ya, ketika azan dikumandangkan kemudian seseorang itu tidak menuju masjid untuk sholat berjamaah padahal tidak punya uzur, maka sampai dikatakan fala sholat lahu, dia tidak mendapatkan pahala sholat atau sholat yang tidak sempurna, dan dia telah bermaksiat kepada Allah. Penekanan pun luar biasa. Nabi Rasulullah nanti itu sungguh aku ingin seseorang mengimami, mewakili Rasulullah. Kemudian aku ingin mengumpulkan kayu bakar, kemudian aku berkeliling ke rumah-rumah yang ada orang Islamnya yang tidak sholat di masjid tanpa uzur, dan aku ingin membakar rumahnya. Diancam, Pak, kalian Rasulullah. Nah, orang di uzur, kotanya masjid, diancam. Kalau menandakan pentingipun ingin sholat berjamaah. Menika bagian saking memakmurkan masjid secara maknawi niku. Secara fisik dibangun sing apik, dandani sing apik, kayak wangi-wangian. Tapi bukan hanya itu, secara maknawi kita isi dengan ibadah, dengan sholat, membaca Quran, zikrullah, ya, ambil iktikaf, ya, ibadah wonten bulan Ramadan dan sana-sana. Masjid menika insyaallah secara fisik pun ketinggal ya, Bang ya. Saya yang alhamdulillah meningkatnya pun rampung jadi. Pun rampung meningkatnya. Cekap dia. Cekap. Itu memakmurkan secara maknawi. Kami pengawasan dan sana-sana. Nggih, mbok menawi menika Bapak Ibu rahimakumullah.